bayar banyu. Pak. Ja omong lho. Urung di duit. Urung bayaran iki lho urung dadi lengkir. Iki urung di duit iki terus kepiye wis ditagih terus iki. Dolke pitik wae piye? Pitik lagi ngarak ngono wis ora didol. Lah sing ora ngomong anake sapa? Iya iya, besok tak goleki sebrakan suwek. Biyen iki aku digendong simbok ngadus nang kene iki. Mbeni sapi ora mbayar kok saiki iki mbayar. Banyu kok mbayar. Mbah Buyut sing nemoni neng pen kuwi terane sumber bumi. Bener. Iki mbiyen dienggo panguripane wong sak desa. Sumber panguripan saiki kahanane kaya ngene disia-sia. Halo piye, Bos? Senen apa iki? Plumpet. Waduh, lambok jati apa mau nih wae sing stok akeh. Luar negeri. Elemen saiki. Oke. Ning yo engko sik iki barang angel. Larang regane. Ngenake nang info tak kabari. Aduh, pesenan iki koyo angel. Lah kayu napa to, Bos? Kayu klumpet iki saiki senenge ngendi, Jal? Wala nek kayu klumpet niku mriko niko nggen belik, Bos, wonten. Malah gede ya kaya malah. Nggih. Ya ning napa jenengan wani, Bos? Ha mriko niku nggen danyang lho, Bos. Alah, ora tak gagas, penting duit pokoknya. Di meterane. Iki. Lah kok iki ngopo, Go? Iki lho ngresiki sumber panguripan timbang go tuku banyu. Lah ya penak tuku banyu to? Utari nguntir kran wis mili. Tuku ya nek sing nggih duit. Natah napa niku, Lek? Iki natah tenger, Lek. Tetenger napa niku, Lek? Nandur wit. Iki
Dek nggo nengeri ben sesuk do ngerti. Lah ngasih aku dua putu, rong gede-gede wit iki, Lek. Lah wong kowe iki isih putu kok wis mikir arep duwe putu to, Lek. Ih, delokan kuwi. Apa kuwi? Blek. Blek to. Banyune piye? Bening. Ning dur cetak. Ah, wit kuwi sing jagani banyu. Lah wit kuwi kan wis arep mati. Mangkane kuwi banyune dadi cethek. Lah iki ditandur nggo ganti wit kuwi. Wis saiki ayo do nandur wit wae. Oh, ayo ayo ta. Ayo. Pun to bos sate gelis. Anu rumpite kanae malah dirisiki karo Siraga. Disajeni barang. Mbok menawa jenenge pesugihan niku. Kaya ya, saya kan. Suwene melarat keto men. Ya nggih. Wis ngene. Nggih. Tinggal saya, Mak. Arepnya ngendi to, Pak? Neng sumber wis sawetara ora tak tiliki tandurane. Lah kepiye awakmu? Wis kepenak, engko tak tuku obat warung wae. Rodok panas, tak gowo ning dokter. Ora usah, kok ayo gek sehat. Yo. Sing sabar, sing tak lakoni iki muga-muga ning manfaate kanggo anak putu. Iya, Pak. Arepa kepiye wae. Aja leren nanggonmu gawe becik. Ya, gak turu wae, ora usah masak. Tinggal aku balik sore. Iya, Pak. Mbek rumpet kono. Iso. Masalah aku cak ngerti gowe cak sajen nang kono. Ya wis, ditegur wae iki, Teh. Ayo, ditegur. Ayo, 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 ayo. Korban. Bos. Yo. Angger. Ayo, Sri dadi korban lho.
Marah mati iki. Tok wae. Halo bos, kondisi Klumpet sudah diamankan, tinggal larut. Oke.